dengan peristiwa di Kanjuruhan kemarin. Ini bukti bahwa nilai persaudaraan dan nilai kemanusiaan kita mulai luntur. Justru yang paling aman dari korupsi itu Tiongkok. Nduk Cina, koruptor disiapi peti mati. Berani korupsi. Indonesia, pejabat lek gak korupsi, saru, gak pantes. Nah, sahabat-sahabat do lapor Kanjeng Nabi, wonten tiyang niku wis kabeh ngarani ahli swarga. Kok iso ngono? Nggih. Soale wis gak mikir donya, gak ngurus donya. Uripe nduk masjid ibadah tok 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 tok. Lek Kanjeng Nabi lek dawuh, kana Adamu harrosan. Nabi Adam itu petani handal. Habis ini nanti bulan Rajab ada peristiwa Isra Mi'raj, peringatan Isra Mi'raj, mauidhah hasanah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Sadat al masyayikh, ulama'an al-a'izza, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, segenap kepengasuhan Pondok Pesantren Bahrul Ulum, bil khusus Ibu Nyai Hajah Munjidah Wahab, Bu Nyai kita, Bupati Kabupaten Jombang yang kita cintai, kita hormati, kita banggakan dan kita doakan mudah-mudahan beliau senantiasa dikaruniai panjang yuswa fi sihatin wa afiyah, sehingga beliau bisa memimpin masyarakat Jombang bukan hanya di dunia saja, tapi mimpin warga Jombang ngantos benjang wonten swarga. Bunyai Munjidah menika leh bangun Jombang boten namung fisik mawon, boten namung material mawon, nanging spiritual. Angel panjenengan pados bupati kados beliau. Mungkin sak Indonesia nggih namung Jombang mawon. Hampir 5 tahun menjabat sebagai bupati, ya ora mundak sugih. Penampilannya nggih ngoten-ngoten mawon, bersahaja, dekat dengan rakyat, tur rawani korupsi. Kita dongaaken lan wajib hukume periode berikutnya Bu Nyai Hajah Munjidah Wahab menjadi Bupati Jombang. Pak Sekda, para kepala OPD yang berkenan mendampingi Ibu Bupati, semuanya yang kita hormati, para pejabat dan tokoh-tokoh masyarakat, seluruh anggota TNI Polri, jajaran kepanitiaan, semuanya yang kita hormati, Bapak dan Ibu, para santri, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, adamakumullah fi rahmatihi azza wa jalla wa ridhah. Amin Allahumma amin. Hormat peringatan Maulid Nabi malam ini mengingatkan kepada kita bahwa kiai kalih nabi niku beda. Lek nabi seluruh aktivitas hidupnya ikhlas, seluruh perjuangan dakwahnya ikhlas, niku nabi. Tapi nek kiai Ceramah sek nyuguhi ngombe, nyawisi dahar kok nyangoni, gawekne berkat. Kanjeng Nabi niku wulida hasanan wa nasha'a hasanan wa syaba hasanan wa tuwuffiya hasanan. Kanjeng Nabi niku lahir dalam keadaan sae. Ayo jenengan sareng-sareng derek muni sae ngoten nggih. Kanjeng Nabi niku lahiripun dados kanak-kanak nggih, tumbuh berkembang menjadi remaja nggih, remaja ingkang dewasa tambah sampai klimak kesaenanipun Kanjeng Nabi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Wafat sempurna kesaenanipun. Jadi kesaenane Kanjeng Nabi niku lurus, stabil, sedikit pun nggak ada celah, sedikit pun nggak ada noda. Kanjeng Nabi niku mboten wonten eleke balas, api. Sik kurang dawa. Tok. Lurus stabil. Lah nek kiai sak apik-apike kiai pasti punya masa lalu. Ngapunten kiai-kiai nggih. Sak apik-apike para kiai iku biyen no pondok tau nggasap sandal, tau no warung jukuk gedang goreng 5 bayar 3. Aku tau nyolong pelem biyen sek cilik. Dadi kula biyen cilik niku lek turu nduk masjid, mari jamaah subuh mulai ana tangga duwe pelem iku kewembel. Aku mara celingkrik munggah. Bareng aku nang ndukur pang, sing duwe ya mulai teko masjid. Krungu krusek-krusek ndanga, ketok aku. Ayo mudhun. Tak mudhun tak kandhakno bapakmu. Mencolot anjlok kula, Bu. Wedi dikandhakno bapakku. Soalnya bapakku gak tau nyolong. Ngono, arek biyen nakal terus diancam kandakno bapakmu wedi. Sakniki mboten. Sakniki ana arek nyolong pelem wis metingkring nang ndukur pang, konangan sing duwe atik diancam. Ayo gak mudhun tak kandakno bapakmu. Kandakno gak apa-apa, iku wonge nang ndukur iku. Pangapunten. Nggih. Kula wangsuli ngapunten Yai nggih. Sak apik-apike kiai pasti punya masa lalu sing wonten boten apike. Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada jeleknya. Dan setiap orang jelek ada harapan punya masa depan yang baik. Tak baleni, engko gawean status, tak gawean story. Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya. Dan setiap orang buruk ada harapan Punya masa depan yang baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Kanjeng Nabi diutus sebagai teladan abadi sesuai dengan tema ngaji malam ini. Rasulullah dijadikan sebagai uswatun hasanah, teladan kebaikan dalam seluruh aspek kehidupan, agar manusia menjadi baik dan benar serta diridhai Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, tuntunan dari Rasulullah itu disebut agama yang wajib kita yakini bahwa Islam adalah agama yang hak, agama yang diridhai Allah Subhanahu wa ta'ala. Para jamaah rahimakumullah, agama bisa tegak itu minimal dengan tiga dimensi. Yang pertama, dimensi ritual. Yang kedua, dimensi sosial. Dan yang ketiga, dimensi intelektual. Ngapunten, malam ini aku macak rodok pinter. Loh, nang kawasan Bahrul Ulum. Jadi Anwar Zahid mungkin malam ini tampil nggak kayak biasanya. Pertama, dimensi ritual. Ini yang berkaitan dengan ritus-ritus religius. Understand? Ya wis, pokoknya gak ngerti ya wis, pokoknya yes. Dan semua agama punya upacara keagamaan. Kita umat Islam punya sholat, punya haji. Saudara kita yang beragama Kristen punya misa, ada kebaktian. Saudara kita yang beragama Hindu juga punya, tapi aku gak roh arane, mbok semedi mbok apa. Umat Buddha juga punya semacam meditasi, tapa yoga. Bahkan aliran kepercayaan kan macem-macem toh. Ono Purbo Kayun, ono Darmo Gandul. Iki darmone kudu katut, lek gak katut darmone bahaya, dadi gandul-gandul. Itu juga punya. Nah, bahkan ngapunten-ngapunten, kita bangsa Indonesia yang mayoritas penduduknya beragama Islam, ini sekarang udah masuk ke wilayah ekstrim ritual. Artinya apa? Segala sesuatu dikaitkan dengan agama. Masyarakat Indonesia itu senengane opo wae dihubungno ambek agama. Contoh gampang-gampangan, masjid, gereja, pura, wihara itu disebut rumah ibadah. Loh, dikaitno agama. Terus bapak-bapak pakai baju kayak gini disebut busana muslim. Leh musyahadat kapan kelambimu? Ibu-ibu pakai baju yang berukut itu pakaian syar'i. Sampai sekarang semuanya kan istilahnya kayak gitu. Bank syariah. Betul? Kok gak pati nyaut ya? Ekonomi syariah. Aku khawatir suwe-suwe ono prostitusi syariah kok. Peci yang warna hitam disebut kopiah haji. Lek berangkat nang Mekah ya kapan? Bahkan ndok Kediri ku ono tahu arane tahu takwa. Dhek wong gedang pengen nyontoh gak apa-apa, pengen niru gawe ya tempe iman. Onde-onde sabar, ote-ote ikhlas, gethuk naudzubillah min dalik. Kadang-kadang ekstrimnya kebablasan sampai diidentik-identikkan. Mohon maaf, kalau ada tanaman kurma jarene wit Islam, oleh ono pohon cemara jarene wit Kristen. Lo kapan cemara dibaptis itu lo kapan? Engko ono palang merah nduk nggone ambulan jarene salib dinggoni jen kafir. Lo apa yo kerasan jen kafir manggon nduk ambulan? Padahal ambulan sak Kabupaten Jombang ki ono palang merahe, salib kabeh. Lah mbok pikir bupatimu ki kok ora dirubah nek salib. Klepon iki lho diharamno. Wong klepone obat udun diharamno. Ini yang saya maksud, mohon maaf, ekstrim ritual. Ngapunten. Saya sering sampaikan kritik. Indonesia ini kebanyakan mauidhah hasanah tapi kurang uswatun hasanah. Kakean pidato kurang contoh. Kakean ceramah tapi gak genah dan jamaah tidak terarah. Ngapunten nggih, iki asline yo ngeneki awake dhewe. Kowe meneng aja guyu kae. Coba di masyarakat kita, acara apa yang gak ada mauidhah hasanahnya? Semua event, semua forum ada mauidhah hasanahnya. Apalagi sekarang pandemi udah berlalu. Coba, ini Rabi'il Awal, Rabi'il Akhir, peringatan Maulid Nabi, ada mauidhah hasanah. Habis ini nanti bulan Rajab ada peristiwa Isra Mi'raj, peringatan Isra Mi'raj, mauidhah hasanah. Engko Sya'ban menyongsong Ramadan, mauidhah hasanah. Ramadan ono peringatan nuzulul Quran, mauidhah hasanah. Engko wis riyaya Syawalan halal bihalal, yo mauidhah hasanah. Wong kate berangkat haji walimatus safar, yo mauidhah hasanah. Mulih syukuran haji, mauidhah hasanah. Nikahan walimatun nikah, mauidhah hasanah. Mantene meteng walimatul hamil, mauidhah hasanah. Duwe anak jenakno anak walimatut tasmiyah aqiqah, mauidhah hasanah. Anake sunat walimatul khitan, mauidhah hasanah. Kabeh mauidhah hasanah. Aku wis tau diundang kabeh acara ngono. Sing gorong tahu cuma situ. Aku gorong tahu diundang mauidhah hasanah dalam rangka walimatul pegatan. BE meneh ana wong gedang kate pegatan gawe walimahan, gak apa-apa. Tak tekani wis. Spesial. Mauidhah hasanah, mauidhah hasanah di mana-mana, di berbagai event, di berbagai forum. Tapi maaf, asarnya sangat minim. Karena cuma mauidhah hasanah, bukan uswatun hasanah. Asarnya hampir nggak ada. Wong nglumpuk sakmene akeh di mauidhoi. Ayo sing rukun. Al-ittihad yurisul quwwah. Kadang dalile wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Mulih gegeran ambek bojone. Ana iki wonge teko kok. Wonge gawe kodhong warna kuning. Dikei mauidhah hasanah, ojo ngrasani. Wala yughtab ba'dukum ba'dha. Dalile ku ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Ngrasani ku padha karo menikmati hidangan bangkai saudaranya, mangan batange sedulure sing dirasani. Ngono. Kiyaine gorong mingkem, malah kiyaine sing dirasani. Niku kodhong coklat iku. Niku klesik-klesik karo sebelahe ngrasani aku iku. Kita itu terlalu banyak konsep tapi kurang praktek. Kakean teori tapi gak ono amali. Kita itu kaya trik tapi miskin action. Paham karepmu gak paham karepmu? Sopo sing duwe innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin? Kita Islam yang punya. Dan negara di dunia ini yang penduduknya beragama Islam paling banyak Indonesia. Yang paling berhak mengamalkan ini harusnya Indonesia. Di mana-mana ada tulisan an-nadhafatu minal Siapa yang punya? Kita. Tapi yang meraktekno malah orang luar. Kota di dunia ini yang paling terjaga kebersihannya, satu Tokyo, dua Singapura. Yang itu dua-duanya bukan milik umat Islam. Kota yang paling kumuh dan jadi langganan banjir adalah, siapa ngomong Bojonegoro? Mrene, mrene. Ngawur ngomong. Monggo Kiai, monggo pangapunten. Yang punya konsep kita, tapi yang mempraktekkan orang lain. Saya pernah ke Singapura. Sering. Ana sing takon lapo, ngarit. Itu sama panitia diajak healing. Apa ku naik kapal feri di laut, ya mesti numpak kapal neng laut, maksud neng kandang wedhus. Nek ning gone sungai, ya Allah, sungai di Singapura itu bening, airnya jernih, bersih. Saya nyari sampah satu aja nggak nemu. Apa plastik, apa kertas, apa botol bekas air mineral, gak ada sama sekali. Saking beninge banyune. Iwak cilik-cilik ketok kabeh, iwak teri, iwak gatul ketok kabeh. Iku kali nang Singapura, tapi nek kali Jombang gak ketok banyune. Sing kertas, sing plastik, sing softek, BH. Pating terimpul sik ketambahan vitamin T. Padahal bantuan MCK wis digelontorno karo bupati. Ndablek-ndablek. An-nadzafatu minal iman ditulis untuk masjid, tapi roto-roto. Ayo cek dan selidiki. Jeding sebelah masjid pesinge 27 derajat. Jadi 27 derajatnya gak tiba jamaah, wong masjidnya jarang digawe jamaah. 27 derajatnya iki tiba nduk pesinge jeding. Nduk jero masjid ana telek cecek, telek tikus, gak disuceni. Malah dibunderi kapur, wer ditulisi awas telek. Lu ngono kok an-nadzafatu minal iman. Halo. Maaf. Kita yang punya konsep as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Maling lanang, maling wedok, ketok tangane, potong tangannya. Halo. Halo. Ya, ini kalau di negara-negara yang menerapkan hukum syariah Islam memang betul dipotong tangannya. Tapi kalau di Indonesia tak oleh sampean ana kancamu nyolong mbok ketok tangane. Potong kesempatannya supaya tangannya nggak bisa nyuri, cekak neretis tangannya, potong kesempatannya, dikurung, dikerangkeng. Yang punya konsep kita. Tapi kenapa namanya copet, maling, rampok kok masih bergentayangan? Bahkan kadang nduk nggone pengajian iki ono copet. Lho mlayu kok wong. Yo mlayu kok wong. Negara yang paling aman dari kriminal, yang paling aman dari pencurian itu satu, New Zealand, Selandia Baru. Dua, Belanda. Hampir nggak ada maling. Nah, saya aku takon, jawaban sing banter. Mesti sampean roh jawabane. Di manakah orang paling sering kehilangan sandal? No masjid. Padahal masjid rumah Allah. Allah maha tahu, maha melihat. Lah sandal kok sering hilang? Keliru kok bendino. Yo gak perkara keliru, yo sikilmu sikil PKI. Ndas-ndasane santri koploke luwinteng tapi sikilane sikilan PKI. Lho sing duwe asariku wasariqatu faqtau aydiyahuma siapa? Kita. Ironi sekali. Maaf. Ar-rashi wal murtashi finnar. Yang nyuap sama yang disuap podo-podo nerokoe. Tapi negara kita masuk negara koruptor ranking mbok piro aku lali. Justru yang paling aman dari korupsi itu Tiongkok. Nduk Cina koruptor disiapi peti mati. Berani korupsi, berani mati. Indonesia pejabat lek gak korupsi, saru, gak pantes. Makanya Bupati Tuban, Bupati ini, Bupati Jombang ini saru, gak pantes blas. Bupati kok gak wani korupsi. Saru gak duwe bolo. Sampean gak tahu krungu cerita. Ada 3 koruptor dari 3 negara. Malaysia, India, Indonesia. Ngobrol asik, ngerumpi. Ya, ini koruptor dari Malaysia ngomong, di negara saya ketat banget aturan hukumnya. Jadi kalau mau korupsi harus di bawah meja. Jangan sampai ketahuan. Kalau ketahuan, hukumannya berat. Korupsi di Malaysia harus di bawah meja. Kata koruptor dari India, oh enak negara saya. Kalau negara saya nggak harus di bawah meja, bisa di atas meja, terang-terangan korupsinya. Giliran Indonesia, kalian berdua kalah keren sama Indonesia. Kalau Indonesia korupsinya nggak di bawah meja, nggak di atas meja, sak meja-meja nih. Kita maaf, saya ulang, udah masuk ke wilayah ekstrim ritual, tapi sayang hanya tampilannya saja, tapi miskin dari esensi, miskin dari nilai. Gebiare tok. Islam makin syiar kalau gebiarnya, tapi maaf, dari segi esensi, dari segi nilai, miskin kita. Pangapunten, saya jadi ingat entah tahun berapa ya, berlangsung pertandingan sepak bola antara timnas Saudi Arabia melawan timnas Republik Tiongkok yang waktu itu namanya masih RRC, Republik Rakyat Cina. Pertandingan itu berlangsung di Stadion Jeddah, Saudi Arabia. Jadi Saudi Arabia jadi tuan rumah. Stadion Jeddah penuh sesak dengan pendukung dan supporter timnas Saudi Arabia. Ya bisa dibayangkan, stadion itu penuh orang berjubah, jubahan kabeh. Oh, jubahi pakaiannya wong Arab kok. Yo jubahan, yo surbanan. Penuh, dan bendera Saudi Arabia berkibar memenuhi stadion. Bendera Saudi itu tulisannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, warnanya hijau. Penuh stadion ini, penuh bendera hijau berkibar tulisannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebagai tuan rumah, tentu pendukung dan supporter memberikan semangat kepada timnas kesayangannya. Gema takbir, gegap gempita di Stadion Jeddah itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suasana benar-benar islami. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Luar biasa. Hasil akhir dari pertandingan itu skornya 0-7. Menang Cina. Wong-wong itu gremeng. Iki Allahu Akbar kok kalah karo singkek. Sing Allahu Akbar kalah karo hanya. Apa Allahu Akbarnya kalah? Bukan. Bukan berarti Allahu Akbar kalah. Terus gak cae. Allahu Akbar itu gak digawe menang no bal-balan. Ayo lek gak percaya. Kelompokno 10.000 kiai sing dongane ampuh, sing dongane mandi-mandi. Kongkonen ndongakno timnas Indonesia. Aja tanggung-tanggung, 10.000 kiai sing top-top, sing ampuh-ampuh, sing dongane mandi-mandi. 10.000. Kongkon istighosah, kongkon dongakno timnas Indonesia, musuhno Real Madrid. Insya Allah bonyok. Ini saya nggak boleh lama-lama ini ngomongnya. Nah ini kan tadi kita prihatin ya Allah, di saat timnas Indonesia sedang bagus-bagusnya, bahkan Indonesia mau jadi tuan rumah Piala Dunia usia 20 tahun, timnas senior juga peringkat FIFA-nya lagi naik, lagi bagus-bagusnya prestasinya. Kita prihatin dengan peristiwa di Kanjuruhan kemarin. Ya Allah, ini bukti bahwa nilai persaudaraan dan nilai kemanusiaan kita mulai luntur. Semangat nasionalisme, semangat kebangsaan wajib perlu digelorakan kembali. Coba alangkah indahnya andaikan masing-masing supporter dari kesebelasan kesayangannya itu di samping mengibarkan bendera klub kebanggaannya, ditambah mengibarkan bendera merah putih. Bukankah kita sama-sama bangsa Indonesia? Bukankah kita sama-sama saudara? Ya Allah, mudah-mudahan cukup sekali ini dan tidak akan terulang kembali. Allah, kula sampai gak iso ngomong wis, gak iso ngomong. Tadi Fatihah sampun bunyai. Wis, gak usah diterus nih. Lah, arep ngomongi sing mati-mati kae mati syahid, misuh-misuh iki. Dadi aku arep Fatihah iki yo tak pilih, ngapunten bunyai. Kula pilih sing apik-apik tok sing tak Fatihah. Lah sing pisuh-pisuhan teman-teman waktu itu kan bukan ajaran Islam, itu kan bukan karakter bangsa Indonesia. Wong isine pisuh-pisuhan, ilo-iloan, permusuhan, dendam, kebencian. Nek prosoku di Fatihah ya percuma nek sing model ngono iku lho. Lha iku pas nyawane dijabut karo malaikat Israel pas misuh kok. Oh kae wonge ana sing kono kae selamat kae. Allah. Padahal sepak bola itu hanya hiburan, hanya olahraga, perlombaan. Tapi nyawa seakan-akan gak ada harganya. Subhanallah. Dah kita prihatin. Pun balik ten ngaji melih mawon nggih. Ngaji melih. Hah? Jamnya dilepas. Nyoh. Nyoh. Sangane kok kaya pingin ngene. Setuju banget kalau tadi Ibu Bupati menginstruksikan sering-sering dibikin acara ngaji untuk memberikan pemahaman Islam yang benar kepada masyarakat. Karena di dunia ini Islam itu terbagi menjadi tiga. Ada yang radikal, yang ekstrim, yang suka mengkafir-kafirkan, yang itulah yang jenengan sering lihat bawa pentungan, bakar-bakar, ngebom, jadi teroris. Mereka salah dalam berislam. Ada yang liberal, sampai Indonesia ini kakean wong sing ngaku dadi nabi. Dan Jombang juga pernah ada Nabi Jari alaihi salam. Aku seeling jenenge Jari to. Piye kabare wong kae? Wis jotak karo malaikat Jibril. Sampai Jombang pernah punya nabi namanya Jari alaihi salam. Omahe kabuh nggih. Allah ya Karim. Wis aku arepe dhewe nek ana sing aneh-aneh iki ya duwe pengikut. Memang masyarakat kita ini kadang-kadang masih latah. Ingat, di Malang ada mantan petinju namanya Yusman Roy. Mengajarkan sholat boleh diterjemah pakai bahasa apapun. Jadi mau sholat jamaah itu iqomahnya bukan Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Enggak ya. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Mari kita sholat, mari kita sholat. Mari bahagia, mari bahagia. Sholat segera ditegakkan, sholat segera ditegakkan. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, tiada Tuhan selain Allah. Jadi nanti imame iku lek takbiratul ihram ya bahasa Indonesia, pakai bahasa Indonesia semua. Jadi imame iku Allah Maha Besar. Ya makmumnya semua juga gitu. Allah Maha Besar. Lah sing gak iso bahasa Indonesia, kena wong Jombang sing medhok, Gusti Allah kawedhe. Lah sing paling lucu takbire wong Madura, Allah Maha Raja tak iya. Nah, kita dalam berislam itu tawassut, tengah-tengah. Nah, ini yang diajarkan oleh Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Bisri Sansuri. Jadi dengan prinsip tawassut, tasamuh, tawazun, dan i'tidal. Ini yang dijadikan prinsip Nahdlatul Ulama. Moderat, toleran, berimbang, berkeadilan. Nih kapan-kapan aku lek diundang meneh tak terangno. Sok nang nggone halaman pendopo kabupaten tanggal 20 insyaallah. Hari jadi Kabupaten Jombang. Udah beberapa kali diputus kali ibu, tapi nembe tahun niki saged. Niku pas libur malam Jumat. Aslinya malam Jumat itu hari santri dan hari ibu. Kita dalam berislam itu tengah-tengah, dan ini pas dengan karakter bangsa Indonesia. Indonesia itu jodohnya tengah-tengah, tidak terlalu ke kanan, tidak terlalu ke kiri. Kita pernah dibawa ke kanan oleh Masyumi, DITII, kepingin mendirikan negara Islam di Indonesia. Gak iso, lapo, gak jodoh ambek Indonesia. Indonesia ku pasti tengah-tengah, gak iso di negara Islam. Makanya saiki ono organisasi apapun, lembaga apapun, atau siapapun yang kepingin menegakkan syariah Islamiyah di Indonesia, minggato. Pilih negara yang menurut Anda cocok. Indonesia mulai dulu udah Darul Ahdi, negara kesepakatan dengan ideologi Pancasila. Wes aja atik diutak-utik, iki final. Gak bisa diganggu-gugat. Atik dirubah, hancur negeri ini. Iki pendiri bangsa ini gak ngawur. Mbah Hasyim, Mbah Wahab gak ngawur. Pandangan beliau jauh ke depan. Lah utekmu kuwi lak padha karo utekku to. Ora tekan. Kita juga pernah dibawa ke kiri oleh PKI. Mau dijadikan negara komunis. Berapa kali pemberontakan? Yang kecil-kecil sering kali, yang besar dua kali. Tahun 1948 pusatnya di Madiun dipimpin Muso. Kemudian puncaknya tahun 1965. Gagal, ndak iso. Wah, Indonesia ini masyarakatnya agamis, agomo, ageming aji, mau dirubah jadi komunis yang anti Tuhan, gak iso. Malah akhirnya pusatnya komunis yang di Rusia hancur berantakan. Indonesia ini judulnya yo tengah-tengah. Maka dalam berislam di Indonesia ini kita pakai prinsip tawassut, tasamuh, tawazun, dan i'tidal. Tengah-tengah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke. Berikutnya yang kedua, dimensi sosial. Bukan hanya ritual, tapi juga sosial. Bukan hanya vertikal, tapi juga horizontal. Bukan cuma ibadah mahdhah, tapi juga muamalah. Jadi gak cuma meligi urusan karo Gusti Allah melalui ibadah mahdhah, tapi muamalahnya pun juga harus diperhatikan. Dan ini harus berimbang. Ibu bapak, jamaah yang saya hormati rahimakumullah, masih ada waktu 10 menit, mudah-mudahan mencukupi. Wis to, menengo to, menengo, manut. Salat niku sae napa sae? Sae napa sae? Mahdhah, ritual, vertikal. Tapi maaf, sebagus-bagusnya sholat, kalau muamalahnya jelek, kalau sosialnya jelek, ya sholatnya jadi nggak diterima, sholatnya jadi jelek. Walaupun sholat wis masya Allah, lek takbiratul ihram ngeses-ngeses, Allah, kayak posisinya sampai melungker-melungker, akbar, fasih, kibirul hamid, sujud nyosop tok 40 menit gak diangkat-angkat soalnya keturon. Tapi ambek dulur gak rukun, ambek tonggo gak rukun, wonten mboten? Ngacung guwak salatmu. Lehmu wiridan muter tasbih, sulastri, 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 sumiati, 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 tapi duwe utang tonggomu gak nyaur, wonten mboten? Ana iki wonge lungguh kursi warna hijau. Lemu zikir nganti lambemu jedir, mubadir. Haji niku sae napa sae? Sae. Tapi maaf, kalau biaya yang dipakai untuk menunaikan haji berasal dari uang yang dihasilkan dari muamalah yang tidak baik, hajinya jadi nggak baik, jadi nggak diterima. Bayar haji nggak duit hasil konsorsium 303. Pon berangkat kaji oleh menang adu PT, oleh menang togel, duit anaan, ngutangi dom, nyaure cagak listrik. Man hajja bi haramin aw min haramin idza qala labbaik Allahumma labbaik fa ajaballahu lahu la labbaik laka wala sa'daik. Orang pergi haji pakai duit yang mengandung haram, ketika dia bertalbiyah labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, dijawab sama Allah, gak labbaik labbaikan, labbaik labbaik apa, duit gak beres. Kon enak-enakan numpak pesawat, utangmu nang tonggomu gak mau sahur. Ono wong utange gampang tapi nyaure males ngono. Wong gedang pusate ketoke. Ya Allah, makanya kula nate cerita. Ono pejabat, mbuh dadi apa? Berangkat haji sak keluarga, tapi duitnya hasil korupsi. Ini awal-awalnya ya lancar awal-awalnya, tapi akhirnya muskilah, ono masalah. Tepak balang jumroh. Balang jumroh ya simbol balang setan sih. Lha iku watu sing digembalang balik. Dadi balangno bismillah Allahu akbar cetak balik. Dicokok dibalangno maneh bismillah Allahu akbar cetak balik terus. Wonge penasaran, akhirnya watu ditontok dijenggilengi. Lah kok ana tulisane, maaf, sesama setan dilarang saling lempar. Padha setane kok antem-anteman. Lagi sing setan sing ndi ngono. Zaman tabiin niku ana wong mlaku-mlaku ya. Jalan-jalan. Mari ngono dicegat oleh seseorang. "Eh, Bro. Ate nandi?" Jalan-jalan lah, mlaku-mlaku. Melu, Bro. Sopo sampean? Aku gak kenal sampean. Ayo kenalan. My name is Setan. Setan. Setan kepingin melu jalan-jalan wong iku. Eh, gak apa-apa, saya sekali-kali jalan-jalan ambek setan. Mulai pagi sampai masuk waktu duhur, sampai waktu duhur habis, wonge gak sholat. Setan iku mikir, "Oh, kok gak sholat? Oh, be dijamak, be lungone kate adoh be." Masuk waktu asar, sampai asar habis gak sholat Iwan. Lho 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 lho. Prosoku tadi jamak. Tiba yo gak sholat wong iki. Wong iki zuhur gak, subuh gak, asar gak, termasuk wong Islam sing mereke obat flu. Salate mek isak karo maghrib, kan mik sagrib iku. Engko maghrib salat. Tiba begitu masuk waktu maghrib sampai waktu maghrib habis gak sholat Yon. Gak sholat. Mikir wong. Maghrib yo gak sholat sisan. Setane bingung. Kate turu, kok isak sholat. Masuk waktu isak gak sholat. Begitu mapan turu wong iku, setane mlayu. Diceluk, "Eh, Bro, Mas, Mas setan. Kate nanti sampean?" "Eh, aku wedi ambek sampean. Inni akhafu minka. Aku takut sama kamu." "Eh, sampean lak setan. Lapo wedi ambek aku?" Apa kata setan? "Inni ashaitu rabbi muddat umri marratan wahidah." Seumur hidupku aku nakal nang Pangeran cuma sepisan tok. Aku dikokon sujud nang Adam, aku moh. Seumur hidupku aku melanggar Allah cuman sekali saja. Gara-gara itu kuntu mal'unan ila yaumil qiyamah. Aku dilaknat sampai hari kiamat cuma gara-gara salah situk tok. Lah sampean iki mau lho, gak sampai sedino aku melu sampean. Zuhur gak salat, asar gak salat, maghrib gak salat, isak gak salat, salahmu piro ae, berarti sampean lebih setan daripada aku. Makanya maaf ya, kalau ada warga Gedang sini yang gak sholat, tolong ndak usah takut sama setan. Malah setan wedi ambek sampean, soalnya sampean rajane. Jadi sekali lagi, bukan cuman vertikal, tapi juga horizontal. Bukan cuman ritual, tapi juga sosial. Zaman ki mek murni ibadah mahdhoh tok, ndak gelem muamalah, ndak gelem kerja, salah. Kanjeng Nabi ku yo kerja. Mulai kecil, secilik Kanjeng Nabi angon wedhus. Usia 12 tahun Rasulullah udah berdagang lintas negara sampai negara Syam. Jadi gak mentang-mentang Nabi terus kepengen duit, Allahumma duit lodak. Ndak. Kepengen sate, Allahumma sate kerotok-kerotok. Ndak. Semua Nabi itu kerja. Makanya aku setuju lek ono bunyai kiai dadi bupati, setuju aku. Engko terus diteroso karo Gus Adi terus. Timbangane ngono-ngono iku. Lek Kanjeng Nabi lek dawuh, kana Adamu harrasan. Nabi Adam itu petani handal. Wa kana Daud najjaran. Nabi Dawud itu tukang. Ya cara saiki ngono ya apa ya? Arsitek bangunan. Wa kana Musa mukabbisan. Nabi Musa itu peternak. Wa kuntu tajiran. Aku pedagang. Lho ngono. Woi. Woi. Yo kerja. Zaman Kanjeng Nabi ku pernah ada orang sing omah-omah masjid. Uripe. Kan aku harus bagi waktu sama yang di sana. Aku tahu kamu tuh terlanjur sayang sama aku. Ngapunten. Ada Ada orang itu hidupnya di masjid, dia nggak mulih-mulih ke masjid. Pokoknya omah-omah masjid. Mari sholat subuh jamaah, gak mulih. Iktikaf, dikir, wiridan. Sampai duhur, jamaah duhur, mari gak mulih. Iktikaf, dikir, wiridan, sholat, iktikaf, dikir, wiridan. Wis ngono. Sampai asar, mari asar gak mulih. Uripe nang masjid. Wis pokoknya nggak mikir donya lah. Dia ini gak mikir donya sama sekali. Nah, viral berita itu. Semua orang bilang kalau dia itu ahli surga. Wah, itu ahli surga, itu ahli surga. Soalnya wis gak mikir donya wisan. Akhirat tok. Saking viralnya berita itu sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, sahabat-sahabat do lapor Kanjeng Nabi, wonten tiyang niku wis kabeh ngarani ahli swarga. Kok iso ngono? Nggih. Soale wis gak mikir donya, gak ngurus donya. Uripe nduk masjid ibadah tok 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 tok. Kabeh ngarani ahli swarga. Kanjeng Nabi dawuh, "Lah wong iku mangan ta gak?" Nggih mangan. Duwe bojo? Nggak ada. Duwe anak? Nggak ada. Lah terus bojone anake mangane ya apa? Nggih ngentosi lek diparingi tiyang. Lek enten sing maringi nggih mangan, lek mboten enten sing maringi nggih mboten mangan. Pokoke tawakal, tawakal. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadiban. Rasulullah kemudian berdiri dan beliau dalam keadaan marah. Faqal wallahi antum khairun minhu. Demi Allah, kalian lebih baik daripada dia. Sampean kabeh yo gelem ibadah, yo gelem kerja, luwih apik timbangane wong iku. Laisa bi khiyarikum man taraka dunya lil akhirah wa tarakal akhirata lid dunya walakin man yusibuhuma. Bukanlah sebaik-baik kalian orang yang meninggalkan dunia sama sekali demi mengejar akhirat saja. Bukan pula sebaik-baik kalian orang yang hanya mengejar dunia, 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 dunia saja, tapi melupakan akhirat. Dan sebaik-baik kalian adalah yang mengupayakan dua-duanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki aku takon, Bapak, lek ono santri nyucup tangane kiai, wajar napa mboten? Ya Allah ya Karim, gak jawab. Lek ono santri sungkem, salim, nyucup astane kiai, wajar napa mboten? Saiki lek ono kiai kok nyucup tangane santri, wajar napa mboten? Lho. Lek sahabat mencium tangan Rasulullah, wajar napa mboten? Wajar. Tapi lek Kanjeng Nabi mencium tangan sahabat, wajar napa mboten? Mboten wajar. Dan itu pernah terjadi. Selesai sholat berjamaah dengan para sahabat, selesai zikir, doa, rampung, para sahabat berebutan mencium tangan Rasulullah. Dadi niku wis wonten ke zaman biyen. Makanya sampeyan aja atik dirungokno lah lek ana sing lapo sih kiai ku ya menungso, salaman atik tangane dicucap-cucup oleh apa jarene barokah. Barokah apa? Barokah keringet ta. Nek tangane ya panuwen sisane. Aja dirungokno lek ana wong ngomong ngono-ngono kok aja dirungokno, wis jarno. Wis jarno ae. Tak karep-karepe. Pancene wong gak kenal barokah. Iya. Woi. Wis ket mulai biyen ngono iku wisan. Nah, saat para sahabat berebut mencium tangan Rasulullah, tiba ada giliran seseorang yang mohon maaf banget, wong Badui, wong desa, rodok jemburis. Ya koyok sampean lah. Kumuh dia. Begitu dia cium tangan Rasulullah, dipegang lama tangannya oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dicekeli terus sampai Kanjeng Nabi nggak dilepas. Dan tiba-tiba Rasulullah mencium tangan orang itu. Semua sahabat heran. Iki sopo? Mosok wali? Gak ah, wali kok burek. Sopo? Tangane diambung ambek Kanjeng Nabi. Lek wali gak mungkin, mosok ana wali koyo ngono potongane. Gak. Tapi lek gak wong hebat, Mana mungkin Rasulullah mencium tangannya? Dan Rasulullah mencium tangan orang itu sambil bersabda, Kanjeng Nabi ambek dawuh, "Wallahi hadhihi yadu ahlil jannah." Demi Allah, ini tangannya ahli surga. Sahabat-sahabat heran kabeh. Bukan cuma heran, mereka iri. Dari Sayyidina Abu Bakar Siddiq, pantes sing diambung tangane lah aku. Aku ngene-ngene kan moro tuwoe. Lho nggih to? Sayyidina Abu Bakar itu di samping sahabat karibnya Rasulullah juga mertuanya Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar punya putri namanya Aisyah, dinikah sama Rasulullah. Berarti Sayyidina Abu Bakar itu maratuwae Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar apa maneh? Iku sapa wong Jemboris? Pantes aku sing diambung tangane. Aku lak maratuwane Kanjeng Nabi. Iki Umar teko Madura iki. Sayyidina Umar punya putri namanya Sayyidah Hafsah, dinikah Rasulullah. Berarti Sayyidina Umar maratuwae Kanjeng Nabi. Tapi sahabat nggak ada yang berani bertanya. Kenapa? Pertama, apapun yang dilakukan Rasulullah bukan dari kemauan Rasulullah, tapi semuanya berdasarkan wahyu ilahiyah. Semuanya berdasarkan wahyu saking Gusti Allah. Makanya sahabat-sahabat itu gak wani takon, gak wani. Nomor loro, sungkan. Lapo kok sungkan? Mergo sahabat-sahabat iku pinter. Wong iku lek pinter mesti sungkanan. Wong lek pinter iku mesti duwe rasa sungkan. Nek goblok ngene iki gak duwe sungkan. Wong nek pinter mesti sungkan. Disuguhi macem-macem, gak didahar blas. Mergo pinter. Utuh ket mau. Ten ngajenge bupati, ten ngajenge kiai, ten ngajenge sekda, suguhan utuh lapo sungkan. Walaupun aslinya yo kepingin, asli kepingin, tapi sungkan. Sungkan karo sapa? Ya sungkan karo wargae. Ya Allah, wargaku ngleset-ngleset, gak oleh suguhan apa-apa. Aku wis dilungguhno kursi empuk sik disuguhi panganan. Masih yo kepingin, tak empet sungkan kate mangan. Mergo pinter. Lah nek wong goblok iki ra patek duwe isin. Entek sak piring-piringe. Lah nek omonganku gak tepak bantahan. Wong lek pinter iki sungkanan. Kaya aku disuguhi 1 2 3 4, tak demek ae enggak. Lapo? Sungkan. Aku kan gak patek goblok. Sungkan aku. Ngene iki maksudku panitiane cek ngerti yo dibungkus ae ngono lho. Akhirnya ada seorang sahabat yang memberanikan diri, Mu'adz bin Jabal memberanikan diri untuk bertanya kepada Rasulullah. Gus, Gusti maksudnya Gusti Kanjeng Nabi. Mosok njeng ngono. Gus, niku wau sinten? Apa Mu'adz? Tiyang sing tangane jenengan asta, jenengan genggam terus jenengan cium tangane niku wau sinten? Oh, iku ahli swarga. Nuwun sewu Gus, Gusti Kanjeng Nabi. Kenging nopo tiyang niku kok anake nangis? Woi, bapakno anakmu. Iku melu mbae ta? Ya bener nang kekno makne. Engko kon jejeli ngono. Peke mbae wis gak metu kok. Kekno makne. Ngganggu wong ngaji ae. Iku mesti melu mbae iku. Aku kate cerita apa iki mau sampai lali. Kenging nopo tiyang niku tangane kok jenengan cucup, jenengan ambung? Jawabe Kanjeng Nabi, ngene lho. Malah dibungkem. Lho saaken yo gak iso ambekan engko nasibe tragis kaya sing kena gas air mata wingi. Ya aja dibungkem ngono rek. Bungkeme gak gawe tangan, gawe peke makne mau lho. Arek cilik nek rewel pengapesane ya iku. Lah kadang ibune iku salah wae ngaji anake nangis kan malah dicethoti, meneng kon, hei meneng kon. Ngene iki mak isin ngene iki kon nangis meneng meneng. Malah ndadi nangise tambah rewel. Kuwi nang dijejeli lak meneng. Dan itu juga berlaku untuk bapakne. Mangkel aku. Iku ya anane. Anane menengo. Ya Allah cilika cilikem. Bumi mengo cangkeme arek iku mingkem. Anane tangane tak ambung, soale waktu tak cekel tangane kapalen. Dadi tak tandak cek ke pasar sampai keratak-keratak tanganku garit-garit kena tangane, kena kapale wong iku. Lah terus, lho iki apa iki areke? Temen digombahi temen. Oh. Nanti kek nomakne. Ampun, ampun, wis meneng areke wis meneng. Wis lah ngono, lek ngemiki ndelik ngono. Wis, wis. Lapo? Iku tangane kapalen. Lapo? Mergo saking digawe kerja. Iku malah Mbah Kunge. Mau Mbah Uti saiki Mbah Kung. Ya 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 nderek Kong, ah nggih. Kono Kong nang dipipisi kono. Allahumma sholli ala Muhammad. Dia itu pekerja keras, dia kerja keras untuk menafkahi keluarganya sampai tangane kapalen. Tapi dia tidak meninggalkan sholat jamaah. Masya Allah, berbahagialah orang yang tangane kapalen, besok masuk surga numpak kapal. Lho bahkan ada dosa yang tidak bisa diampuni dengan ibadah apapun. Inna minadz dzunub dzunuban la yukaffiruha illa sa'yu fil hal. Ada dosa yang tidak bisa diampuni dengan sholat, tidak bisa terampuni dengan haji, tidak bisa terampuni dengan istighfar sebanyak apapun. Dosa itu hanya bisa diampuni dengan bekerja keras untuk menafkahi keluarga. Sing dawuh Kanjeng Nabi lho ya. Enggak gelem kerja lumuh. Limbrak-limbruk kaya tumo suwal. Makanya lek cara Sayyidina Ali, Sayyidur Rijal Thalatsah. Yang pantas disebut yang terhormat dan orang terhormat dunia akhirat itu cuma tiga. Jadi kalau menurut Sayyidina Ali yang pantas disebut yang terhormat. Jadi kalau ada forum-forum biasa yang saya hormati, cuma tiga. Selain tiga ini gak pantas disebut yang terhormat. Siapa? Satu, al-alim al-amil bi'ilmih. Orang alim yang mengamalkan ilmunya, itu pantas disebut yang saya hormati Kiai Alif. Misalnya iki wong alim, mboten namung alim tok, wonten amil niki sing angel. Dadi nek wong mek pinter tok, ngalim tok tapi mboten ngamil, mboten ngamalno ilmune, itu menurut Sayyidina Ali gak pantas disebut yang terhormat. Sampeyan lapo kok mau meneng sampean gak alim ae? Kok wedi ngono modele. Yang kedua, al-imam al-adil, pemimpin yang adil. Itu pantas disebut Yang saya hormati Bapak Kepala Desa, nek kepala desanya adil. Nek kepala desa nggak adil, gak pantas yang saya hormati. Sorry, Pak Lurah, ndi Pak Lurah? Misalnya Pak Lurah lek mbagi bantuan keng Pemkab adil. Kasih instruksi ke perangkat desa adil. Saling ngapunten, Pak Lurah ya, di banyak desa itu apa ya, saya sering dicurhati sama warga. Kadang-kadang kalau lagi ada bantuan dari Pemkab, ngono iku harusnya itu kan sasarannya ke warga miskin. Kan nggak mungkin bupati data warga miskin satu-satu. Ya kalau di tingkat desa dipercayakan ke kepala desa. Tapi banyak kasus, wong sing melarat gak oleh bantuan. Sing rodok sugih kok oleh. Soalnya apa? Familine pamong. Iki sing tepuk tangan iki mesti melarat gak kebagian iki. Salahmu gak duwe keluarga perangkat ya. Lah kayak omahe gedhek, lantaine tanah, gak duwe sepeda motor, kok gak oleh bantuan? Soalnya gak duwe keluarga perangkat. Lah kayak duwe sepeda motor, keramikan, omahe tembok kok oleh bantuan. Nah keluargane perangkat tok. Iku berarti lurahe gak adil, gak pantas disebut yang terhormat. Pak Lurah, wonge ngomong cocok, Pak Lurah. Niko Pak Lurah wong ini. Lo kan gak mungkin kalau bupati data per RT, ya dipercayakan ke kepala desa lah. Makanya tolong Pak Lurah, ini tingkat bawah ini paling penting. Jadi kalau ada perangkat jenengan sing nakal kayak gitu, tolong ditegur. Kalau perlu dilaporkan nggak apa-apa, nek perlu dilereni. Perangkat gak bener. Ten mriki wonten perangkat sing model ngoten. Catatan jenenge tak Fatihane. Gak apa-apa catatan jenenge, aku tak pamit bupati kok. Loh itu nanti merusak citra bupati nanti. Kadang-kadang bupati gak ngerti apa-apa tapi sing elek bupati gara-gara perangkat-perangkat ning ngisor sing ora beneh, ora genah-genah. Menunggu, mulane ibu pangapunten milih kepala OPD kedah hati-hati. Iki sing digawa rene iki apik kabeh apa ora ya? Diseleksi meleh ibu, engke nek gak bener matur kula engke tak pretelane. Loh. Sebaik-baiknya bupati kalau dikelilingi oleh orang-orang yang mentalnya mental sengkuni. Kowe meneng wae ngerti apa kowe. Ngono. Makane kadang-kadang ya Allah, kudu hati-hati saestu apa maneh zamane zaman koyo ngene iki. Iki waktune wis lewat lho iki. Jadi yuk aja ndonga tok tapi ya usaha gitu loh. Ya usaha, ya ndonga, ya ndonga, ya usaha. Kalau kelasnya orang seperti kita, saya udah sering sampaikan, doa tanpa usaha bohong, usaha tanpa doa omong kosong. Ngapunten-ngapunten, nggih. Oh nek wis sampean mek kerja tok njepluk tok donya tok sing diurus, biasanya malah nggak bisa menikmati dunia. Mungkin donya kecandak tapi gak iso nikmati apa-apa. Di duit kono sawah, di duit kono sawah, suweneng sawah yang mbok. Rumangsane tambah enak uripe. Tambah loro. Ayo tonton sing sawah wong iki digarap dhewe. Raine koyo dalanan. Nek kono sawah. Resik sawahe timbang raine. Sawahe resik, raine rubuk. Di duit kono sapi, di duit kono sapi. Sapine 20 di rumah. Ganteng sapine lho, Bang. Malah loro karo. Tapi aja ndonga kok gak gelem usaha ngono lho. Ono arek pondok wayang ujian. Gak gelem sinau, gak gelem tolak, gak gelem terus wirid. Allahumma rzuqna fahman nabi wa hifdzal mursalin. Cek oleh pemahaman nabi, oleh hafalane para rasul, cukup malaikat. Ndonga tok gak gelem sinau, gak gelem terus, gak gelem tolak. Iki siji gak lulus, boleh dadi dukun. Oh ndonga yo ndonga tapi belajar sing yo apal. Oleh alhamdulillahilladzi qad wafaqa qala Muhammadun wa Maliki. Apalno. Ngono lho. Tunggale bapak-bapak pengen duwe anak. Bojone ditungani kok. Anggap bumi di Fatihah itu. Terbaca untuk buapan Al-Fatihah. Disebul wetenge. Engko meneh yo ngono maneh. Terbaca untuk buapan Al-Fatihah. Ya tiwas kembung. Fatihah yo Fatihah, tapi yang dikono-kono. Sampun wonten manfaate. Cerita terakhir dimensi intelektual. Ini melalui ilmu pengetahuan. Kalau takon ilmu niku penting napa mboten? Sing banter ilmu niku penting napa mboten? Penting pol. Manusia jadi mulia, lebih tinggi derajatnya dibanding binatang, itu juga karena ilmu. Dengan ilmu yang jauh menjadi dekat. Burung terbang pakai sayap. Manusia juga bisa terbang, bahkan terbangnya lebih cepat daripada burung. Pakai apa? Pakai ilmu. Caranya bikin pesawat. Understand? Dengan ilmu yang sulit jadi mudah. Biyen wong lumah bingung, iku tirakat salat maca surat Al-Ahzab. Iku ijazahe kiai-kiai sepuh. Jadi sampeyan misale lunga nang ngono lho, terus sampean bingung, iku lek ijazahe Mbah Yai nang masjid salato maca surat Al-Ahzab, insyaallah gak bingung, waras bingungmu, alamat sing kon gelek indi ketemu, leren salat, leren maca surat Al-Ahzab. Dengan ilmu saiki lho, sampean kari tik Google Map, GPS. Jadi dengan ilmu yang sulit jadi mudah. Penting, cuma ingat, al ilmu nurun, ilmu itu cahaya, cahaya itu lampu. Halo, lampu ini kena digawe zikir, kena digawe pengajian, tapi yo kena digawe dangdutan, kena digawe mendem-mendeman, kena digawe tawuran, betul? Makanya al ilmu hujjatun laka wa hujjatun alaika. Ilmu bisa membuatmu jadi lebih bermartabat, tapi ilmu juga bisa membuatmu semakin bejat. Wes, kapan-kapan disambung insyaallah tanggal 20 Oktober. Kurang. Omahmu ndi? Tak ampiri, tak ceritani dhewe. Wis dikandani kok. Wau bunyai Bupati sampun dawuh pun ngendikan nek kurang benjang panjenengan angsal rawuh acara syukuran hari jadi Kabupaten Jombang tanggal 20 Oktober. Insyaallah nanti ketemu aku lagi. Matur suwun, kasuwun kanthi sanget Romo Yai ingkang paring barokah doa lan kula saestu nyuwun agungipun pangapunten. Mboten saged nderekaken ramah tamah kranten kula tesih kedah pindah wonten ing nih Kemlagi. Ngapunten sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.